Ya. Yo, Sukoharjo bergoyang buin, asik. Oh. Kaya piye karo aku? Wong batin iki kene aku lho gemati lho, kurang piye aku? Lah yo. Dekek apa kaya ngono dekek? Aku ya duwe dekek padake. Penyanyi nyekeli ae. Ora jarono. Awake dole kowe. Lah nyapa to? Jenengan Aku saja. isi aku. Kaya rabies sama piye? Aku ki wis vaksin yo, Mas. Batin iki kene lho, batin kok ngisor. Lah batin ki jero, Mas. Nek jero ki nggone ngendi wae kene. Samar karo kowe. Lilo aku utuh lilo lilo kami dikondong ngendili tresnani bayang eling atiku kasiksa. Ayo dek iki
lho, Sukoharjo kabeh. Lagi sing ngersake sinten to Mas Bogel? Bunda. Niki Sukoharjo nggih. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pripun Mas? Ya aku ya salaman. Jane sing ngersake sapa? Sak kabeh ki mau. Lah iya, alah babakan dekek ae iki goleki. Joget cek jane kok nyambut gawe. Wah, ya Allah. Pokoke spesial kagem keluarga Sukoharjo ya Mas Duli. Yo dintekke. Mas Sukoharjo ki persohake mboten. Gak ngaku kok. Iki durasi lho Mas. Durasi. Lilo aku kudu Sukoharjo makmur. Sukoharjo bergoyang. Spesial kagem Semar Mulyo Mania. Yuk. Apa kabeh lakonku kowe teko nglarani atiku urip kaya ngene omah ra ana tentreme. Pengumuman sih. Ya. Interupsi Bapak Ibu tamu undangan semuanya yang memiliki mobil dengan nomor polisi A1522XO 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 warna putih mohon digeser, ada kendaraan lain yang mau keluar. Nggih. Nggih, Mas. Niki wau menunggu kalih pertemuan dua sampun mlebet. Ibu nggih ngersake janda baru. Ya. Nih. Dalem. Pokoknya bar iki kabeh briksik bulurah. Oke. Bulurah Handayani. Oke nggih. Iki menunggu kalih pertemuan pun mlebet lho Mas. Ya, tenang no pikirmu. Yuk dintekke sik. Lilo aku. Keluarga besar Palembang teng pundi nggih menika nggih? Pak De Suhar. Ade. Yo. Asik. Ibuku sayang, sugeng siang, sugeng Mbak Wiwin. Mas Agus. Iya. Iya, kita kendil.
Keluarga besar Palembang saking Pak Gino Bekasi. Nika Bos Widodo. Oh nggih, Pak Widodo matur sembah nuwun. Pak Gino joget riyin. Monggo. Jan-jan kowe ning ngendi gelagatmu sajak asmanipun namanya Uti siapa? Uti Sunarti. Uti Sunarti salim. Bapak sinten menika? Bapak Suhari. Bapak Suhari sehat-sehat nggih. Berkah sehat selalu nggih Kakung. Amin amin amin. Nah, jan-jane kowe ning ganti kelakatmu kaya nyupriyani atiku sucono yen sliramu gendak karo liya. Ibu joget mboten menika? Iki Bos Karmen nyuwun lintang armoro. Mas. Oh.
iki lho, seneng aku. Kene iki lho. Lo. Semar mulia.
saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu piye ning tuti biyen nate adum tresno bebarengan ing gedung ombo walah dik tuti asik saiki adem iki lagune penak sing nyiptakne ya Mas Landak ning rong karwan sing nyiptakne iki iso nyanyi iso alah gombal mangsane kuwi nek gawe lagu kok nyanyi nek godak kuwi iso ya Mas Dek ben slering kok ayo masuk Dek panyuwun suwun siramu goblok ya aku. Lah goblok piye lho, Mas? Bah lho Dek tak sia-siane kowe iki. Oh alah, saiki menyadari menyanyiakan aku. Bocah gematine rame-ram lho Mas. Mas Tutik iki nek wong sirahe ngelu dipijeti. Aku ya gematine masuk angin tak keroki. Abang kabeh ngarep buri. Lah kerok-kerok kan mosok buri tok. Jan. Kowe ora ngrasake Mas goblok aku Dek Ben. Ora tak kapak-kapake lho. Ayo Dek, masuk. Saiki jek goblok.
Pecah-pecah. Panyuwun ing sliramu Halo, muni ya Pak? Yes. Halo? Ya. Oke. Bokna. Hamah aku. Piye? Wes yang lebokne lah. Sabtu pandito ratu beringas liramu dadai siseku mugi Gusti pilih lagi tresnaku bakal kamu spesial kagem
iso ngrayu aku sabar gel, sabar gel. Sabar piye? Ya sabar. Lah klobas ra entuk nini. Lah iya. Umroh. Ganti niki sakniki pacar kula. Mas, jarekku mlotrok. Oh alah niki. Benake, Mas. Oke, baik. Iya. Oke. Lebok ning jero. Oke lah alah. Isa ora jane? Oh, bukan ini ya. Udah gone. Sabtu pagi Kasno. Pun. Oke. Pripun, Bu? Sinten, Bu? Pripun? Pun. Ya wis nak ngono ya. Ayo, kula mlampah mriko nggih. HP ku ilang, Mas. Ampun matur sembah nuwun. Pripun, Bu? Ya. Apa? Lakone apa? Kene. Nah. Iya. Apa Bu lakone? Apa, Mas? Angelok nini. Apa? Pamer bojo. Rane sing iso. Apa? Kok Probolinggo. kembang Probolinggo.